Balik kanan saya. Balik kanan. Siap nih. Balik kanan, gerak. Arah. Balik kanan, gerak. Balik kanan, gerak.
Bocah kaya botol jago kan menang. Wah, Simanggul.
boli mong kowe. Apa? Ayo ditumpuk, Bro. Yang isi nganggo atau sing barong kandhane kowe. Tak kira kok ono kampuane. Bajur. Biasa mau karepake. Mulai om. Bakal tau kita nopo kowe. Apa? Aja mlayu kowe. Wah, semanggul. Aku melu. Aku melu. Aku repot dikepuk malaikat. Larane ra ukur-ukur babu. Makane aku metu saka kubur dikepuki malaikat. Halo, jumpa lagi sama masyarakat gal balik Gunung Panti. Taliku culi Pak Bu. Taliku culi. Iki nek ra mau culi aku ngene terus. Kuburku kadung ditutup. Lawang swarga wis ora ana kuncine. Mulane aku kedarang-darang teko Gunung Panti. Uculi aman. Uculi. Dewani ta ora? Nek ora wani ya aku bali. Uculi ya, Bro. Bro. Ya wis aku mulai.
mati gawa. Iki lho anakmu mati. Lah kok do mlayu kabeh. Susune ibu anake nangis. Tulungi tukon susu. Anake nangis ae. Bapake kon ngrumati. Iya. Aduh, tidak mau. Apa? Sakne anake nangis. Balik ayah. Ayo le, Bali ae. Selamat malam Li. Li, selamat malam. Halo teman-teman. Selamat malam Bapak Ibu keng kagungan kersa sampun purun nimbali wahyu manggala. Biyen aku dhewe Pak Bu, saiki tambah siji. Iki apa sisihku? Sapa? Aku. Iya Mas. Biyen gue dhewean. Saiki gede. Aku wis mau cabut gawe ning gone manggala. Madono gawean sing pinu. Iya lho maune gue LC. Iya Mas. Maune LC aku. Mojak ngedoprak. Iya aku malah bingung dhewe aku aseman. Gara-gara kowe melu iki lho aku dadi ora iso golek cewek. Ngono kelakuanmu. Nek ora ana aku ngono. Nakal kowe jahat. Wara-warae Mas. Iki ngono. Ana ketoprak. Ketoprake Wahyu Manggala. Pimpinane Lek Mogol alias Bapak Sarjimin. Roh ta ora Mas? Iya roh. Iya ngerti mesti ae ngerti wong ketoprak kondang sapati, ketoprak paling laris dewi. Kancane doprai kene panggah nyambut gawe. Yo delalah ngono Dik. Delalah isih diwenehi rejeki. Muga-muga ya tambah laris kowe aku ben nyambut gawe. Iya Mas. Ning aku bingung. Ketoprak kok lambune tirik-tirik iki carane nanggap piye? Goblok. Ketoprak iki wis modern, zaman modern. Carane nanggap yo nganggo cara modern. Langsung ditelepon, langsung ditelepon, langsung ditelepon, langsung ditelepon, langsung ditelepon. Kok telepon iku lho.
Nomor-nomor HP iku lho, nomor HP ning isor iki lho ditulis. Oh. Ora ta ora? Endi? Nomor endi? Iki lho ning isor ning arep lho, iki lho. Endi ne Mas? Kowe goblok, budek ora dungu. Ning arep iki lho. Kowe nek saya urung ngerti ya tak wacane. Tak wacane sik ya. Ayo Mas tabohi. Tabohi Mas, tabohi. 081 228 129. Mas goblok. Tabohi ngomong nganggo kendang dhewe. Lah musik liyane endi gamelane endi? Oh kowe njaluk musik modern. Langsung diuntir Mas. Musik terkini DJ Remix diuntir Mas. Ayo. Listen, performance by WM Audio featuring Dimas RMX, present support Wahyu Manggolo Product. Wahyu Manggolo. Wahyu Manggolo.
nganti aku bendak sira kau Kang Mas Gagak Todro. Mergo kabeh kang luput Kang Mas. Opo nang lu asale luput kowe? Mergo aku njaluk hak waris ana ing Kadipaten Gebang Kenalang. Yen mungkin aku dewasa, aku bakal dadi adipati ana ing Kadipaten. Pun Kang Mas kondo kalamu teknis asal dua kali uang. Ya perjalanan awal mesti sampai ulung kan. Aku ada sedang wani karo tu. Ayo. Nanging Kang Mas Adipati Gagak Todro. Apa? Mangeleng-eleng. Titip nyawamu.
Jenengku Pak Sugeng ngono kok. Kowe dadi sapa kowe? Dadi Pak Sugeng. Dadi Pak Sugeng. Iya. Pak Sugeng kok ngene? Lah kene Pak Sugeng dadi baguse ngene. Tak kandhani. Apa? Pak Sugeng mana iku sing duwe gawe. Lah iya mergo jalukane sing duwe gawe Pak Sugeng dagelane kon dadi lakon. Kowe dadi lakon? Iya. Lho kowe ora dadi dagelan koyo biasane? Ora, bengi iki ra ono dagelane dadi lakon. Lah kowe dadi sapa? Bengi iki aku dadi Joko Welas. Heh? Piye? Aku dadi Joko Welas. Dadi sapa? Joko Welas. Dadi sapa ora krungu? Oh, lah ayo malah budek to kowe. Kowe dadi Joko Welas. Joko Welas. Kamoko, iki aku dadi Arum. Lah kandhane iku Arum duwe pacar Joko Welas. Nek ngono kowe ora pacarku. Lho, berarti kowe sing dadi Arum. Iso. Lho, Lho, piye iki? lah kok piye-piye iki piye? Berarti kowe iki dadi Arum. Iso aku dadi Arum. Lho, aku lak pacaran karo bojoku dhewe iki, Cak. Bojo-bojo piye? Ning kene iki aku isih prawan kuwi isih Joko. Kok capek ngono ya? Kowe karo aku iki pacaran ning kene. Wah, nek ngono ya cocok. Kowe dadi Arum. Aku dadi Welas. Wah, lagi ngerti aku. Kang Welas, wis isih kono kan. Oh, Kowe lagi ketemu. Kakak, Kakak Joko Welas. Suki. Aku kangen. Sukini. Emang siapa jenengmu? Aku Arum ora Sukini yo, Kak. Oh iya, Arum kali aku. Kakak, Kakak Joko Welas. Aku kangen sayang. Aku kangen, Dek. Aku peluk sayang. Ya Allah. Kakak Joko Welas. Apa leh, Dek? Kangen kowe, Kakak. Kowe kangen aku. Kowe kangen aku kok ora? Aku yo kangen kowe. Kangen kowe kok, Kak? Lah kowe kangen kok mbok mbok ajok-ajokno. Piye to, Kak? Apa? Umume wong kangen, umume wong rangkul. Mbok yo biasa ae. Lah ngopo rangkul dadak mbok enek-enekno barang? Aku kok ngene nek kowe kok ngene-ngene no. Rangkul iki sing biasa ae lho, Dik. Biasa. Iya. Kakak. Kakak Welas. Kakak. Kakak. Ora ngono bocah iki gak jebulan begende aku. Urung tak apa-apano kok wis Aja kurang ajar. Lho aku kok darane begende. Apa? ketemu karo pacar iki mbok sing biasa ae aja. Aku kira tau pacaran yo, Kak. Mosok malah medeni wong. Lah piye banget seneng ketemu karo kowe kok, Kak? Ya kaya ketoprak-ketoprak kae lho. Piye? Aku kangen karo sliramu sayang. Kakak Joko Welas. Arum, Nek kene aku kangen karo sampeyan kok, Kakak. semono uga aku ya kangen karo kowe wong ayu. Tenan kowe kangen karo aku. Tenan. Saka mburi tak rungokke kowe rasan-rasan ngrasani aku. Ya sepurane sing gedhe nek tekaku ki mang rada telak mergo ngliwati alas sing sakmene gedene. Ah, Bot-bote aku kepengin ketemu kowe, kepengin nandung katresnan ben ora ana wong ngerteni. ngono. Nek kalau aku kangen karo kowe kok, Kak. Wes suwe aku ora ketemu karo sampeyan. Lah aku ya kangen karo kowe. Mulane tak jaluk. Muga-muga tresnamu kelawan aku ora bakal pedhot. Muga-muga iso bebojoan. Kaya ngono. Dong aku iki ya ngono. Muga-muga ae kowe lan aku kelakon ora bebojoan ya, Kakak. Ngono ya, Dik. Muga-muga wae kowe karo aku lakon dadi Apa? dadi bojone ya, Dik. Bisa. Kak, Apa, Dik? aku wis ayu kowe durung ya, Kak. Wah, lah nek nyawang kowe bengi iki ya medhuk tenan. Medhi rumah sama aku telo
sumpah lho nek ayune ra umum, Dik. Ya. Jajal madhep rono, Dik. Masya Allah, bokong iso kaya ciptaan wajan nih. Aja ngono kan. Karo pacare iki yo dilem sing apik nek ngono. Di Ngalembono ya. Sayang. Apa sayang? Ya buat-buatnya nuruti Pak Sugeng. Rodok maju kene sayang. Pak Sugeng iki to apa kan? Mbah manggon pundi Pak Sugeng? Terima tamu. Terima tamu. Iya, Lah sing garwane beda. Pak Sugeng iki. Garwane Pak Sugeng. Ya nampa tamu. Lho ra iki to kan? Ngawur Iki ora. sapa? Lah nek daleme Pak Sugeng sing pundi? Iki daleme apik. Apik ya Kang ya. Somben kowe nek omah-omah karo aku gawe omah kaya ngono ya, Dik. Bisa. Wah, aku mang sore mlebu ning daleme Pak Sugeng. Sama mlebu rono. Aku mang sore mlebu rono. Hah? Wah, aku nyawang daleme Pak Sugeng jan gumun. Gene Kang ono apane? Ya ora mokal duwe gawe tamune akeh. Ning ruang tamu lho, wah kowe roh brase ngono tumpuk-tumpuk. Berasa tumpuk-tumpuk kan? Pak Sugeng tamune akeh. Iki mentandake yen Pak Sugeng iki dewek karo tanggane. Kula brodole tanggane ya padha teko. Lah iya, bareng mlebu ning ruang tengah. Ruang tengah ana apane, Kang? Masya Allah, ana gula, ana mie. Iku ya tumpuk-tumpuk tak kandhani. Kuwi ning ruang tengah, Kang. Ning ruang tengah. Iso. Lah aku kan karepku arep numpang ning kamar mandi. Terus. Wah, lah kowe ora ngerti kamar mandine Pak Sugeng. Ya mandine Pak Sugeng gene, Kang. Kamar mandine apik. Apik. Bareng aku mlebu arep nguyuh ki ya bingung. Ya kamar mandi apik kok bingung iki kenapa? Ora bingung piye aku nyawang gombal kumbahan iso tumpuk-tumpuk. Nanti kowe aja kurang ajar, Kang. Kurang ajar piye? Aku jenenge kowe buka wati. Ora kok buka wati wong ancen sibuk arep dhewe kok. Ngono ya. Nek gombal tumpuk-tumpuk ngono ora apa-apa dhewe. Lah kene. Wah, sing roh pemandangan apik siji. Pandangan apa, Kang? Ana daster ping cemantel. Iku menawa dastere tukang saisah menawa. Iso. Tenan apa ora? Somben gawe omah sing apik ya, Dik. Ya, Kang. Kaya daleme Pak Sugeng. Iso bebojoan. Terus duweni momongan. Kira-kira kowe pengen duwe anak pira, Dik? Nek wis dadi bojoku. Umpama aku takon duwe bojo sampeyan, Kang. Aku kepengin duwe anak 12 kok, Kang. Duwe anak pira? 12. Kok akeh men iki lho. Iku jane mana apa ternak? Ora apa-apa kae ana nene. Banyak anak banyak rezeki. Ngono ya, Dik. Iso. Dadi nek banyak anak banyak Iso banyak rezeki. wis Adik. Aja meneh kok kowe njaluk anak 12. Gini. Njaluk anak 40 tak turuti. Tenan ta ora? Mergo gedene tresnaku kawan kowe. Kowe ngatasi ta ora? Ya ngatasi ya, Cak. Tenan ta ora, Kang? Kena tenan temen iki lho bocah kok. Kang, Apa? aku iki yo seneng-seneng aja ngene tok. Lah wis tak seneng-seneng nang ngene kok. Aku iki yo disayang, yo dirangkul, diambung lak ngono. Kowe njaluk rangkul njaluk sayang. Ya kene-kene tak rangkul. Arum sayangku. Adekku kok jodoh iki lho, Kang. Kakak. Apa? Nah, Oh, kurang. Wis tak turuti. Kowe njaluk apa neh? jaluk digandrong, Kang. Gandrung. So. Iya ya apa capek wong seneng ki gandrung barang. tak kandhani. Lumrah ketoprak iki nek ketemu pacare iki lak yo gandrung-gandrungan. Ngono ya. Lah kowe ketemu karo aku ya digandrung. Ya wis tak gandrung aja kuwatir. Aku kira-kira mbok gandrung apa iki, Kang? Pokoke sak njaluk Dik. Saiki kowe tak takoni. Kowe njaluk gandrung cara tayub apa cara ndambut apa cara campur sari apa nganggo cara rock dangdut onder Kok tok onder-onder? iku lho rock onder apa Aku nek mbok gandrung nang Jawa aku muak. lah kowe njaluk gandrung apa Mergo wis tau agar ketoprak ki gandrunge ya Jawa. lah terus njaluk Ya dangdut ta, Kang?
Gandrung dangdut. Lho, lagi iki ketoprak kok gandrung dangdut. Iki gandrung dangdut tenan. Do setuju? Lho kok do kompak kabeh cah. Wong kene senengane ndak dangdut nono apa? Lho ngenyek. Aku mbok arani ra iso nyanyi dangdut. Lho, piye? Ora cah. Ya iso Adik. Oke tak gandrung dangdut. Kira-kira njaluk lagu apa? Iki spesial kanggo tamu undangan. Ben supaya seneng penggalihe mirsani ketoprak Wahyu Manggala. Tak gandrung lagu sing anyar. Lagu dangdut. Walang kekek. Apa? Kowe kan kurang ajar. Ora ono dangdut. Oke, Kang. Lah umumnya lagu dangdut apa? Dangdut ki ya umume ya gala-gala lak ngono. Tak gandrung kayak lagu Ndek Awan sing anyar, lagu Do dewa dewa gede dawa kuwatno ati kawula iku lho. Gono ora gede dawa, gono mau cendhek semene gede dawa. Lho iki ngrembug apa kok tekan cendhek barang iki lho. Kena lak muni dawa-dawa lak ngono. Lho, kamangka bendina aku roh gonem, gonemku mau semene. Alah, cendhek-cendhek lah kuwi ya njaluk terus Nek. Mangkel ae aku. Oh alah, ubur-ubur ikan lele. Aku gandrung bojoku dhewe lele. Kene iki liyane dak ra ono piye cah. Apa? Kene gandrung aku kok mbak gene. Aku bayu. Wes. Repoten di bojo rodok lemu yo ngene iki lho. Nah aku cilik disenggol pisan yo ndleyor to yo ayo. Apa? Lemu-lemu lah kok keloni yo penak. Lho iki kok malah curhat rumah tangga iki piye cah? Apa? Wong wedok iku penak sing lemu yo, Kak. Wong wedok iki penak sing lemu yo, Kak. Mosok penak sing lemu. Nek sing nek keloni kabeh klotak-klotak. Beda nek karo aku, Kak. Lah nek kowe? Nek aku lemu. Wong edan. Ana basa ketoprak blok-blok barang iki lho. Ubur-ubur ikan lele. Apa iku? Ulah yo penak, Le. Ubur-ubur ikan lele lemu-lemu lah penak le. Ayo balesi kowe sapa ora? Ubur-ubur. Iwak apa cah? Ubur-ubur. Ikane teri. Nek lemu iku pancene ya nyegeri ya Gusti. Ngono ae. Sakit. Penak kok. Iya penak ya penak. Alah kok iso. Aku nanti gandrung kan nanti gandrung. Lah iya tak gandrung kowe malah ngrembug sakmene barang kok. Ayo Mas. Duh gede dawa. Dewa-dewa. Ayang-ayang. Spesial konjo kagem tuan rumah Bapak Sugeng sekeluarga. Ugi spesial konjo untuk tamu undangan yang berbahagia. Rodok mangarep iki anake sapa ucul iki lho. Iki lho anake sapa? Kuwi anake sapa, Jong? Marawati. Monggo. Kene-kene Dek tak gandrung, Dek. Mergo lakone humor jalukan sing penting nyeneng-nyenengno tamu undangan. RHS Video Shooting.
sing nyawiji. Apa sing dadi penjalukmu wis tak turuti, wis tak gandrung nganggo lagu dangdut. Ini yo Kang Las. Piye Arum? Mergo aku karo sampean iki sambungane tresno lak wis suwe. Terus tak jaluk lho sampean lamar aku kan. Dadi cetane kowe kongkon apa kowe ngongkon aku ndang kon lamar. Bisa. Ngene ya Arum, Piye Kang? jane ngono. Nek perkara nglamar ngono aku gelem-gelem wae. Ning aku isih wedi. Wedi iki wedi apa? Sing tak wedeni ora apa-apa, sing tak wedeni mung siji. Apa kuwi Kang? Mergo aku ngumangsani, aku ngerti yen kowe iki anake wong sugih. Beda karo aku. Aku iki anake wong ora duwe. Paribasan sedina mangan, telung dina ora mangan. Apa ya mengko wong tuamu gelem nampa lamaranku? Ini yo Kang, yen perkara kuwi sampean rasa dadak kuwatir. Kabeh wis dadi tanggung jawabku. Waton sampean gelem loro ning omahku bang lamarku tak tampa kok. Ya wis, Ah, yen pancen kuwi penjalukmu bakal tak turuti. Ora teges aku nundung karo kowe ora. Kowe bali luwih dhisik, aku tak kandha karo wong tuaku, tak kongkon nglamar kowe ya.